Waalaikumsalam. Ya hadirat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis yang ketiga. An Abi Umamah saking Abi Umamah Al-Bahili kang basa Bahili radhiyallahu anhu. Kala ngendika sapa Abi Umamah. Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innal ma'a temen sedene banyu iku la yunajisu. Ora bisa najisake ku ing ma. Apa syai'un suwi-wiji. Ilama kejaba banyu golaba kang kalindih apa ma. Utawa golaba kang lindih apa syai' ala rihi ing atase ambune ma wa ta'mihi lan rasane ma walau nihi lan wernane ma. Akhraja ngetokake ing hadis sapa Ibnu Majah wa dha'afa lan ngarani dhaif ing hadis sapa Abu Hatim Imam Abi Hatim. Walil Baihaqi lan ketua Imam Baihaqi. Walil Baihaqi lan iku ketua Imam Baihaqi. Al-ma'u utawi riwayat al-ma'u tahurun. Al-ma'u utawi banyu iku tahurun suci tur nujati. Ila intaghayyara kejaba dadi berubah. Apa rihuhu ambune mak. Wa au ta'muhu utawa rasane mak au launuhu utawa wernane mak. Oleh dadi berubah mang binajasatin kelawan sebab najis tahdusu kang anyar teko apa najasah fihi ing dalem mak. Bahwa diriwayatkan dari Abi Umamah Al-Bahili. Abi Umamah Al-Bahili ngendikane ngene. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah bersabda bahwa innal ma' la yunajji syai'un. Bahwa sesungguhnya air itu tidak akan najis dengan hanya kecampuran sesuatu. Barang najis maksudnya syai'un. Illa ma ghalaba ala rihi wa ta'mi aw launi wa launi. Kecuali sesuatu najis tersebut mengalahkan baunya, mesti merubah baunya, rasa dan warnanya. Hadis tersebut juga dikeluarkan oleh Ibnu Majah dan dikatakan hadis dhaif oleh Abu Hatim. Dan untuk Imam Baihaqi punya satu riwayat lain, al-ma'u tahurun. Air itu najis. Air itu suci dan mensucikan. Illa intahu yara rihuhu au tu'muhu au ta'mu au launu, kecuali baunya atau rasanya atau warnanya berubah. Berubahnya binajasatin tahdusufi, yaitu sebab kejatuhan najis di dalamnya. Jadi baru datang najis yang mengenai pada ini secara tekstual menurutnya. Al-ma'nal ijmali. Al-makna utai makna al-ijmali kang bangsa ijmali. Sekarang cara kita memaknai secara global. Jadi memaknai hadis secara global. Hadis tersebut ya tanajasu dadi najis apa al-ma'u banyu al-kasiru kang akeh. Idza waqat ing dalem nalikane wis dadi tumiba. Fihi ing dalem nalikane fihi ing dalem mak apa najasatun banyu. Apa najasatun najis. Wa ghayarat lan berubah apa ahadu ausofihi salah sijine biro-biro sifate mak. As-salasati kang telu. Lawal muradu ta kang den karepake bil ausofi kelawan biro-biro warna sifat iku al-laun warna wa tu'mulan rasa warihu lan ambu. Wa yu'tabaru lan den anggep den wilang-wilang apa al-ma'u banyu diwilang-wilang tahiron ingkang suci mutahhiron tur kang ngucake diwilang-wilang mang idalam yatahoyyar idalam tahoyyar ing dalem nalikane ora dadi berubah apa an najasatu atau idalam tuhoyyir ing dalem nalikane ora berubahake apa an najasatu najis ora berubahno ahadal ausofi ing salah sijine pira-pira sifat al-mazkurati kang wis den.
Jadi makna hadis tersebut ini sebenarnya untuk al-ma'u al-kasir. Jadi ya tanajasu al-ma'ul kasir. Air yang banyak ini bisa dihukumi najis idza waqa'at fi najasatun, ketika kejatuhan najis. Syarat yang pertama wa ghayarat ahada ausofihi as-salasah. Berarti wa ghayarat tadi dimanai opo ahadu, tapi wa ghayarat lan berubah ke opo najasa. Berarti dan najis tersebut bisa merubah salah satu beberapa sifatnya air yang macamnya ada 3. Jadi ini makna ijma'nya seperti itu. Jadi air banyak bisa menjadi najis dengan 2 catatan: kejatuhan najis dan najis tersebut bisa merubah salah satu dari 3 sifatnya air. Makanya wal muradu bil ausofi al-launu wa tu'mu. Yang dimaksud 3 dari sifat-sifatnya air itu apa? Yaitu al-laun, warnanya, rasanya, dan baunya. Jadi ada air 2 kolah, kejatuhan najis kok berubah baik warna atau rasa atau baunya, maka air tersebut dikatakan najis walaupun airnya banyak. Wa yu'tabaru al-ma'u tahiron mutahiron idza lam tughayyir an-najasatu hadal awsafil madhkurah. Maka air yang suci dan mensucikan tadi berarti masih dianggap air suci dan mensucikan. Air banyak tersebut masih bisa dikategorikan tahiron mutahiron, suci dan mensucikan, ketika najis tidak mampu merubahnya. Maksudnya najis tidak merubah salah satu dari 3 sifat tersebut. Ini makna dari hadis tersebut. Maka secara global bahwa air yang banyak bisa najis, ketibanan najis, dan berubah salah satu 3 dari sifatnya tersebut. Kalau tidak berubah maka dianggap suci mensucikan, masih dalam keadaan suci mensucikan. Fiqhul hadis. Ajma'a sepakat sapa al ulama ala anal ma ing atase temen sedene banyu idza waqat ing dalem nalikane tumiba fi ing dalem ma apa najasatun najis fa ghayarat mongko berubah ke apa najasah ahada ausofihi ing salah sijine pira-pira sifate ma launahu rupane warnane ma au tu'mu to rasane ma au rihu to ambune ma ya fahuwa anal ma iku fahuwa monggotai ma iku najisun najis. Maka ijma'ul ulama fikul hadis, dari hadis tersebut terjadi kesepakatan ulama fikih bahwa kalau ada air yang kejatuhan najis dan najis tersebut merubah salah satu dari sifatnya, maka sepakat air itu entah sedikit atau banyak tetap najis. Bukan seperti itu. Jadi nanggonnya hadis yang pertama itu kan kalau Malikiyah dia berpendapat kalau tidak berubah walaupun airnya sedikit kan tidak najis. Kalau Hanabilah, Syafi'iyah dan Hanafiyah ini tetap najis kalau airnya sedikit. Berarti ada titik temu dari ajmal ulama ini bahwa ulama fikih sepakat bahwa ada air kok kejatuhan najis, entah sedikit atau banyak, kalau berubah otomatis itu najis. Gitu maksudnya. An Abdullah bin Umar, hadis yang keempat, yaitu dari Abdullah bin Umar. Saking Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza kana ing dalem nalikane ana apa mau banyu iku kulataini rongkola lam yahmil mongko ora lam yahmil an-najisa lam yunajis lam yatanajas. Lam yahmil mongko ora ngemot apa mak al khabsa ing najis. Wa fil lafdhin lam yanjus mongko ora najis apa mak. Wa fil lafdhin lan iku ing dalam siji riwayat lam yanjus mongko ora apa itu ora najis apa mak. Akhraja ing hadis sapa al-arba'atu. Wasahaha lan ngarani sahih ing hadis sapa Ibnu Huzaimah wal Hakim lan Hakim wa Ibnu Hibban. Jadi Kanjeng Nabi juga pernah bersabda lewat riwayat dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu bahwa
idza kana al-makulataini lam yahmil al-khabsa, maka tidak terbawa arus kenajisannya. Artinya dalam satu riwayat lam yanjus, dia tidak akan bisa najis. Idza balahul makulataini lam yahmil. Nah, dari hadis tersebut maka terdapat kontroversi antara dengan hadis yang awal tadi. Ada sinkronisasi dengan apa itu? Hadis yang pertama. Ya. Nah, ini namanya hadis dalam satu sisi dia mutlak, entah berubah atau tidak. Sing ngarep pokoknya berubah entah sedikit atau tidaknya. Lho kan ngono genten. Jadi ada yang sudah mentafsir entah banyak atau sedikit pokok berubah. Ada yang pokoknya 2 kolah berarti air banyak, entah dia berubah atau tidak akan terbawa arus najis. Nah, akhirnya dalil khos hadis itu bisa untuk mentaksis hadis yang lain menurut ulama-ulama hadis. Maksudnya cara memahami hadis, mujtahid itu menentukan fikih dengan lewat mentaksis dalil am dengan dalil khos. Sehingga kalau ada satu hadis bersifat 2 sifat, maksudnya mengarah ada khosnya dan ada amnya, terus satu hadis juga ada, maka yang am ditaksir dengan yang khos ditaksir dengan yang am. Sehingga ketika air 2 kolah ini kejatuhan najis dan terubah warnanya atau rasanya atau baunya, maka tetap najis walaupun ada hadis yang secara mutlak seperti ini. Al-makna al-ijmali, al-makna utawi makna al-ijmali kang bangsa ijmal. Kamarrotan yujibun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kam pirang-pirang apane marotan ambalane. Yujibu halenja utawa kang jawab halen jawab sapa an-nabi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man ing wong yasalu kang takon sapa man ing kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bijawabin kelawan jawab muhkamin kang den kukuhake sadidin kang bener. Liyakuna supaya ana apa jawaban iku nabrosan ki maknane apa gak patek paham. Nabrosan yahtadi kang gawe pituduh di kelawan apa iku jawaban apa tilatus sinina suwene pira-pira mangsa wal a'wamilan pira-pira ya tahun. Sinina maknane ya tahun, awam tegese pira-pira tahun. Wa dzalika utawi mengkono-mengkono jawab iku min jawami kalimi setengah saking pira-pira jawami kalime Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa a'lamin nubuwati lan pira-pira tetengere kenabiane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falaqad suila monggo teman-teman ditakoni sapa Kanjeng Nabi alaihi afdholus sholati wassalami. Ditakoi anil mai saking masalah banyu alladzi kang yakunu kang ana apa alladzi kubil falati ing dalem pejajahan utawa ing dalem panggonan minal ardi saking bumi fil wahadi iki nama desa fil wahadi wal hudron wa nahwiyalan ing dalem sepadane wahadi wal hudron wa misli hadhihi la yuhaddu al ma'u fiya bil kus. Wa misli hadhi lan iku padane madan wa misli hadhi lan padane iki al ardi falat bil falati berarti mak sing fil ardi fil hadmang minal ardi fil wahad wal hudron wa nawiya la yuhaddu ora den batasi apa al ma'u ma fiya ing dalem ardu bil kuzi kelawan apa kendi wal kuzi ini lan rong kendi mesti 1 wadah atau 2 wadah gak dibatasi ngono kuwi urfan ing dalem urpe fa akhbaro mongko awah kabar sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi anal ma'aklan temen sedune banyu iku idza kana ing dalem nalikane apa iku kulataini rongkolah lam yahmil mongko ora ngemot apa ma'al khabsa ing najis. Falam yakbal mongko orang trimo apa ma an najasa ta ing najis bal yadfa'uha balen nolak apa ma ha ing najasa an nafsi awak dhewe ne ma. Ini maksudnya wis ping pirang-pirang Kanjeng Nabi itu ditanya dengan jawaban yang sangat-sangat kuat, sangat benar supaya ini menjadi petunjuk lah bagi orang-orang yang jatuh setelah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya, sampai sekarang maksudnya. Dan itu kejadian air itu yang ditanyakan itu ya
anil ma alladzi yakun bil falati minal ardi fil wahad wal hudron, maksudnya nanggone wadah-wadah atau yang tidak ada di wadah. Ya Kanjeng Nabi wa misli hadza la yahudul ma'afiya bil kus. Jadi Kanjeng Nabi ndak membatasi atau ndak dibatasi dengan adanya wadah enggak ngono. Tapi batasannya jawabannya idza balagul ma kullataini. Jadi innal ma idza kana kullataini lam yahmil al khabisa. Jadi tidak masalah ukuran wadahnya tapi ukuran airnya. Ini kan jawaban yang begitu anu. Saya kira anak wong takok wis siji nggo kendi. Air sak kendi niki pun apa mana ya? Pun saged najis mboten. Kok kono teko sak ompreng sing kono kan kalau dibatasi dengan anu kan banyak wadah sehingga ini enggak dijawab dengan seperti itu namun dijawab dengan ukuran standar air yang tidak mampu untuk terbawa arus najis adalah dua kolah. Lah dua kolah ini maksudnya kolah itu ukuran pasti maksudnya perkiraan ada corona kene kulata ini yo anek khamsatu mati ritlin gitu. Ada istilah ngono wis di nang ulama-ulama fikih 60 itu dua kolah pastinya kan. Ya fikul hadisi. Utawi iki ku fikih kang nerangake hadis. Mesti dari hadis tersebut terjadi beberapa hukum-hukum fikih. Su'arud dawabi wasibai la yakhlu fil ghalib an najasatin. Su'rud dawabi wasibai la yakhlu fil ghalibi an najasatin. Su'rud dawabi utawi banyu tipet ombenane apa iku? Ombenane kewan dawa gedhemetan wasibai lan satu galak iku la yakhlu ora sepi apa su'run fil ghalibi ing dalem kaprahe an najasati sange najis. Kenapa li anal mu'tada? Krana temen sedune perkara kang den biasaaken minasibai saking satu galak hayawan pemburu idza waradat ing dalem nalikane tumeka sapa sibak alma ing banyu sing dibiasakno li annal muqtada minasiba idza waradat antakhudhu iku yen to ngombe khodis lulup jadi ngombe yo njegurake cangkeme to Mas apa sibak fihi ing dalem mak watabulu lan nguyuh apa sibak waqat latakhlu lan terkadang ora sepi sapa apa a'dauha pira-pira anggotane sibak mang lan dawab minas talawusi saking keblonyoan talawus keblonyoi bi abwalia kelawan pira-pira uyoe sibak lan dawab mang warojiha lan taine sibak lan dawab. Artinya kenapa mesti ada jawaban seperti itu terus dengan artinya timbul dari beberapa pertanyaan sing ditakono. Lah nek banyu tenggene kolam niku pripun? Padahal kok enek kucing bar mangan batang anu. Mesti ya dari hadis terus kita tahu sabab urutnya kenapa mesti Kanjeng Nabi jawabannya seperti itu terus ternyata timbulnya dari beberapa pertanyaan sing mengandung beberapa hikmah terjadinya pertanyaan dan jawaban seperti itu akhirnya fikih menjawab bahwa oh ini dikarenakan su'rud dawab bekas ombenane kalen-kalen sing wis diombe karo ane kewan-kewan yo gegremetan iku gak sepi sangka ya diteleki cacing, teleki iwak ya toh dan lain sebagainya. Nah, itu secara umumnya ya seperti itu panjen. Nah, akhirnya tetap dijawab Kanjeng Nabi idza kanal ma'kulata ini lam yahmil al khabisa. Dalam satu riwayat lam yajuz. Wes mbok arep nang kalenan, arep nang kali, arep nang ngopo wae pokok idza balaho kan ngono jawamiul kalim. Entah penyebabnya. Dzaba sing nomor loro dzaba bicara ila hadzal hadis maring iki hadis sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i wa Ahmad lan Ahmad bin Hanbal fi ja'lihim ing dalem oleh ndadekake ulama al-kasira ing banyu akeh maksudnya ulama Syafi'i kang Ahmad ma ing banyu balaho kang tumeka apa ma al-kulata ini ing rongkolah wa annahu lan temen sedune maul kulaten mang iku la yunajisu ora najisake ing ma apa saen suwi-wiji
malam yataghayyar ing dalem selagine ora berubah apa launuhu warnane ma aurihu utawa ambune ma autumu utawa rasane ma. Lah, untuk kalangan Syafi'iyah dan Ahmad Ibnu Hambal maksudnya ini menjadikan hadis tersebut diarahkan pada air yang banyak. Air banyak itu ya ma balahul kulata ini. Mana maksudnya dari yang tersirat bahwa hadis kenapa jawaban idza balal ma karena air yang tidak langsung najis ketika ada najis itu adalah air banyak ngono maksudnya. Sehingga diarahkan ke situ dan mereka juga memberikan jawaban bahwa hadis tersebut juga harus ditahsis dengan hadis-hadis sebelumnya, hadis yang nomor 2, hadis yang nomor 3 bahwa la yunajisu syai'un malam yataghayyar launuhu autumu aurihu. Ini dari kalangan ulama Syafi'iyah dan Ahmad Ibnu Hambal. Sehingga kita itu dalam memaknai hadis kan ndak harus langsung tekstual tapi harus dipikir panjang karena sudah ada mustahid yang pikirannya itu lebih luas bahkan kita tidak bisa membandinginya. Ya awak dhewe iki ibarate melu noe tapi melune aja angger syukur melu tapi kita juga harus tahu arahannya kemana. Sehingga kalau ada hadis seperti ini berarti ditahsis dengan hadis sebelumnya. Ya, semoga dari pengetahuan 2 hadis tersebut menjadikan kita lebih tahu akan kondisi air sedikit, air banyak, terus istimbat dari hadis mana, terus pernah kejadian apa kok sampai Kanjeng Nabi jawab seperti ini. Menjadi ilmu yang berkah dan manfaat.